Oh, suaranya cek kayak gini gitu. Marane sira doh wong manet. Kernet. Elinga droning braya. Panggo dosa yakti rupido kangri beti ni masih rawang ayu bajo salin selaka lan maneh citreng janji sareng mawon Pak De. Kula anter iki Pak De sareng mawon. Jebul teko malang gandeng priya liya. Sik di ra gathuk ra gathuk. Diurus. Oh sik Mas. Diurus. Arepe mulus banget kok kari dhewe mantep. Baleni kok, baleni. Apa jalu digrampi karo wong ayu ngene. Sik ketok iki mau rong tak cedhaki. Nah, mbok menawa bening ya Mas to. Ya ya. Jebul jebul teko malah gandeng priyo li nyawaku iki ya ngandara bening to lah bar nyawaku sapi iki rak pas to Dek malah gedhek lah Dek malah gandeng priyo malah ngene iki priyo. Asal dijer kok terminal lho ya. Anjing, biyen aku rak wis kandha. Kronen bebraya. Kepraing panggutnya. Kasane wulung. Ae ae.
Mboten menapa wong niki nggih kula tesih gantis kalau wong alih Bu Sapitri kan pun mboten gantis sak niki tesih gantis. Ketoke nek karung ngene iki malah ndek. Oh, ngoten. Wis ora tau. Wis ora tau. Ora tau. Oh, blas. Ora tau. Mboten nate napa? Ora tau. Lawang ora tau apa. Oh, ala. Mboten tau ngeten-ngeten. Ning ngeten-ngeten nggih. Ha, ngarepan tok iya. Katane bruyuten kok. Lakune ngene-ngene biasa. Oh, nggih. Delongkas yo yo. Monggo, Gong. Tak suwon marang sliyane. Oke, okay. Buat tembang gak ke masukin dong. Tak suwon.